Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mutmaru utawi naibul fa'il isim domir iku nakwu kaulika umpamane pengucap siro. Rupane duribtu. Contoh lapat duribtu maknane dipukul sopo ingsun. Bidomid doti kelawan domai kurub dot wa kasrir roi lan kasroe kurup ro wadomitai lan domai kurup tak lil mutakalimi krono duduake makna mutakalim. Wa i'robuhu utawi i'robe lapat duribtu iku duribah utawi lapat duribah iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duribah mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duribah lil majhuli maring fi'il majhul. Wa ta'u utawi kurup ta'i lapat duribtu kurup ta'i iku dhamirul mutakalimi isim domir mutakalim. Naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il apa huruf tak mabniun kang dimabniake apa huruf tak alat domi ing atase karo kaddoma fi makali raf'in ing dalem panggonane rafa. Waduribna lan contoh lapat duribna maknane dipukul sopo kita. Bidomid doti kelawan domai kurub dot wa kasrir roi lan kasroe kurub ro lil mutakalimi krono duduake makna mutakalim wa ma'ahu lan ing dalem sertane mutakalim goiruhu sakliyane mutakalim awil muaddimi utawa kang ngagungake apa mutakalim nafsahu ing awak dhewene mutakalim. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat duribna iku duribah utawi lapat duribah iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duribah mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duribah lima marang fi'il lam yusamma kang ora disebut tatawa kang ora ditutur apa fa'iluhu fa'ilimah. Wana utawi kurupna nae lapat duribna iku domirun isim domir naibun kang ganti apa kurupna anil fa'ili saking fa'il mabniun kang dimabniake apa kurupna ala sukuni ing atase karukat sukun fi makali raf'in ing dalem panggonane rafa. Waduribta lan contone lapat duribta maknane dipukul sapa sira lanang siji. Bidomid doti kelawan domai kurub dot wa kasrir roi lan kasroi kurub ro wa fat kitai lan fatkai kurub tak
lil mukotobil mudakari krana duduake makna mukotob mudakar. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapad duribta iku duriba utawi lapad duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapad duriba mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniyun kang dimabniake apa lapad duriba lima maring fi'il lam yusamma kang ora disebut apa fa'iluhu fa'ile ma wa ta'u utawi kurup ta'e lapad duribta iku dhamirul mukotobi isim dhamir mukotob naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il mabniyun kang dimabniake apa kurup ta alal fatki ing atase karukat fatka fi makali raf'in ing dalem panggonane rofa wa duribti lan contone lapat duribti maknane dipukul sapa sira wadon siji bidomid doti kelawan domai kurup dot wa kasrir roi lan kasroi kurup ro wa ta'i lan kasroi kurup ta lil mukotobatil muannasati krana duduake makna mukotob muannas wa i'rabuhu utawi i'rabi lapat duribti iku duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duriba mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniyun kang dimabniake apa lapat duriba lima maring fi'il lam yusamma kang ora ditutur apa fa'iluhu fa'ilima wa ta'u utawi kurup ta'e lapat duribti iku dhamirul mukotobati isim dhamir wakek mukotob al muannasi kang muannas naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il mabniyun kang dimabniake apa huruf ta'e lapat duribti alal kasri ing atase karukat kasra fi makali raf'in ing dalem panggonane rofa wa duribtuma lan contoh lapat duribtuma maknane dipukul sapa sira loro bidomid doti kelawan domai kurup dot wa kasrir roi lan kasroi kurup ro wa domit ta'i lan domai kurup ta lil musanna lil musannal mukotobi krana duduake makna isim tasniah mukotob mundak karon kang mundakar au mu'anasan utawa kang mu'anas wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat duribtuma iku duribah utawi lapat duribah iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duribah mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniyun kang dimabniake apa lapat duribah lil majhuli maring fi'il majhul wa ta'u utawi kurup ta'e lapat duribtuma iku dhamirul mukotobaini isim dhamir mukotob tasniyah naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il apa kurup ta mabniyun kang dimabniake apa kurup ta alat domi ing atase karukat doma fi makali raf'in ing dalem panggonane rofa wal mimu utawi kurup mime lapat duribtuma iku karfu imatin kurup penyangga atau kurup sandaran wal alifu
utawi huruf alif. Alife lapat duribtu ma mime kan ono alife. Iku karfun aran huruf. Dalun kang duduake apa karfun ala tasniyati ing atase makna tasniyah. Wa duribtum lan contone lapat duribtum maknane dipukul sapa sira kabeh. Bidomid dodi kelawan domai huruf dot wa kasrir roi lan kasri huruf ro wa domit ta'i lan domai huruf ta li jam'id dukuril mukotabina krana duduake makna pira-pira wong lanang kang diajak guneman. Momote artene ngene ya kenek. Li jam'id dukuri krana duduake makna jamak pira-pira wong lanang. Al mukotabina kang diajak guneman. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat duribtum iku duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duriba mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duriba lima maring fi'il lam yusamma kang ora disebut kang ora diarani apa fa'iluhu fa'ile ma wa ta'u utawi huruf ta'e lapat duribtum iku dhamirul muqatabina isim dhamir muqatab ad-dukuri pira-pira wong lanang akeh. Naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il apa ta'e lapat duribtum mabniun kang dimabniake apa ta'e lapat duribtum alat domi ing atase karukat doma fi makali raf'in ing dalem panggonane rufa. Wal mimu utawi huruf mime lapat duribtum iku alamatul jam'i dadi alamati jamak. Wa duribtunna lan contoh lapat duribtunna dipukul sapa sira wadon akeh. Bidomid doti kelawan domai huruf dot wa kasrir roi lan kasroi huruf ro wa domit ta'i lan domai huruf ta rupane domirin niswati rupane domir jamak niswah pira-pira wong wadon akeh al muqatabati kang diajak guneman kabeh. Wa irabu utawi irabe lapat duribtunna iku duribah utawi lapat duribah iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duribah mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duribah lima maring fi'il lam yusamma kang ora ditutur apa fa'iluhu fa'ile ma. Wa ta'u utawi huruf ta'e lapat duribtunna iku dhamirun niswati isim dhamir jamak niswah al muqatabati kang diajak guneman kabeh. Naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il mabniun kang dimabniake apa huruf ta ala domi ing atase karukat doma fi makali raf'in ing dalem panggonane rufa. Wa nunu utawi huruf nune lapat duribtunna iku alamatu jam'in niswati dadi alamate jamak niswah. Wal kasilu utawi kang kasil. Wal kasilu utawi kesimpulane iku anata'a sak temene huruf ta fil jami'i ing dalem sekabehane contoh-contoh dhuwur kabeh iki balai duribtunna duribtum duribtuma duribti duribta iku naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il. Wa ma utawi fi'il itasola kang tetemu apa mah bihi kelawan
fa'il iku kurufun pira-pira kuruf dalatun kang duduake apa kuruf alal makna ing atase makna al muradi kang dikarepake min tasniyatin saking isim tasniyah wa jam'in lan isim jamak wa tadkirin lan mundakar wa ta'nisin lan mu'anas. Wa duriba lan contoh lapat duriba maknane dipukul sopo wong lanang siji. Bidomid doti kelawan domai kurub dot wa kasrir roi lan kasroi kurub ro. Wa fatkil ba'i lan fatkai kurub ba lil mundakaril goibi krana duduake makna mundakar kang goib lil mundakari krana duduake makna mundakar al goibi kang goib finakwi kaulika ing dalem umpamane pengucap sira Zaidun duriba. Contone lapat Zaidun duriba. Zaidun utawi Zaid iku duriba dipukul sapa Zaid. Wa irabu utawi irabe lapat Zaidun duriba. Iku Zaidun utawi lapat Zaidun iku muftadaun. Dadi muftada apa lapat Zaidun marfuun. Kang diwaca rafa apa lapat Zaidun bidumati kelawan karo kadoma. Wa duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il. Apa lapat duriba mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duriba lil majhuli maring fi'il majhul. Wa naibul fa'ili utawi naibul fa'il iku domirun isim domir mustatirun kang kesimpen apa domir fihi ing dalem lapat duriba jawazan kali wenang. Takdiruhu utawi kira-kirane naibul fa'ili domirun mustatirun iku huwa lapat huwa. Wa duribat lan lapat duribat bidomid doti kelawan domai kurub dot wa kasrir roi lan kasroi kurub ro wa fatkil ba'i lan fatkai kurub ba wa sukuni ta'i lan sukune kurub ta. Lil goibati krana duduake makna goib al mu'anasati kang mu'anas finakwi kaulika ing dalem umpamane pengucap sira Hindun duribat. Hindun utawi mbak Hindun iku duribat dipukul sapa Hindun. Wa irabu utawi irabe lapat Hindun duribat iku Hindun utawi lapat Hindun iku muftadaun dadi muftada apa lapat Hindun marfuun kang diwaca rufa apa lapat Hindun bidumati kelawan karo kadoma. Wa duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duriba mandin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duriba lil majhuli maring fi'il majhul. Wa ta'u utawi kurub ta'i lapat duribat waca duribat iki kurub ta'i lapat duribat iku alamatu taknisi dadi alamate taknis. Wa naibul fa'ili utawi naibul fa'il iku domirun isim domir mustatirun kang kesimpen apa domir fihi ing dalem lapat duribah jawazan kali wenang takdiruhu utawi kira-kirane naibul fa'ili domirun mustatirun iku hiya lapat hiya. Waduriba lan contoh lapat duriba maknane duriba dipukul sapa wong lanang loro. Bidomid doti kelawan domai kurub dot wa kasrir roi
lan kasroi kurup ro. Wa ba'dal ba'i lan iku tetep ing dalem sakwise kurup ba alifun utawi huruf alif lil musanna krana duduake makna tasniyah al ghaibi kang ghaib al mudakari kang mudakar fi nakwi kaulika ing dalem umpamane pengucap sira az-zaidani duriba. Az-zaidani utawi zaid loro iku duriba dipukul sapa az-zaidani. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat az-zaidani duriba iku az-zaidani utawi lapat az-zaidani iku muftadaun dadi muftada apa lapat az-zaidani marfuun kang diwaca rafa apa lapat az-zaidani bil alifi kelawan nganggo huruf alif. Wa duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duriba madin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duriba lil majhuli maring fi'il majhul. Wal alifu utawi huruf alif iku naibu fa'ilin kang dadi gantine fa'il mabniun kang dimabniake apa huruf alif ala sukuni ing atase karukat sukun fi makali raf'in ing dalem panggonane rafa. Wa taqulu lan ngucap sapa sira fi musanal ghaibi ing dalem isim tasniya kang ghaib al muannasi kang muannas. Duribata ing lapat duribata. Duribata dipukul sapa wong loro wadon. Duribata dipukul sapa wong wadon loro. Biziyadati ta'i ta'nisi kelawan tambahane tak tanis. Wa duribu lan contone lapat duribu maknane dipukul sapa pira-pira wong lanang ngono wae wong lanang akeh ngono wae. Wa duribu lan dipukul sapa pira-pira wong lanang bidomidoti kelawan domai huruf dot wa kasri ra'i lan kasri huruf ra li jam'id dukuri krana duduake makna jamak pira-pira wong lanang al ghaibina kang ghaib kabeh finakwi kaulika ing dalem umpamane pengucap sira az-zaiduna duribu. Az-zaiduna utawi pira-pira zaid iku duribu dipukul sapa az-zaiduna. Wa i'rabuhu utawi i'rabe lapat az-zaiduna duribu iku az-zaiduna utawi lapat az-zaiduna iku muftadaun dadi muftada apa lapat az-zaiduna marfuun kang diwaca rafa apa lapat az-zaiduna bil wawi kelawan nganggo huruf wawu. Wa duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duriba madin kang wis kliwat apa fi'il mabniun kang dimabniake apa lapat duriba lil majhuli maring fi'il majhul. Mabniun kang dimabniake apa lapat duriba ala fatkin ing atase karukat fatkah muqaddarin kang dikira-kiraake apa fatkah mana anyegah ming duhurihi saking pertelane fatkin muqaddarin apa istigholul makali ketungkule makal bidumatil munasabati kelawan duma kang mantesi. Wal wawu utawi huruf wawune lapat duribu wawune iku domiru jam'id dukuri isim domir jamak pira-pira wong lanang akeh al ghaibina kang ghaib kabeh fi makali raf'in ing dalem panggonane rufa. Ngene wae dadi kubari nak ibul fa'ili ngono ae tak baleni. Wal wawu utawi huruf wawune lapat duribu huruf wawune lapat duribu
Wal wawu utawi kurup wawune lapat duribu. Domiru jam'i dukuri. Rupane isim domir jamak piro-piro wong lanang akeh. Al ghaibina kang ghaib kabeh. Fi makali raf'in ing dalem panggonane rafa. Iku naibu fa'ilin kang dadi gantine fa'il. Dadi kobari wae yo. Naibu fa'ilin dadi kobari lapat wal wawu. Waduribna lan contoh lapat duribna. Maknane duribna dipukul sopo piro-piro wong wadon. Dalak duribu dipukul sopo piro-piro wong lanang. Waduribna lan contoh lapat duribna. Bidomid doti kelawan domai kurup dot wa kasrir roi lan kasroi kurup ro. Li jam'in niswati krana duduake jamak niswah al ghaibati kang ghaib kabeh fi naqwi qaulika ing dalem umpamane pengucap sira aniswatu duribna. Aniswatu utawi pira-pira wong wadon iku duribna dipukul sapa aniswah. Wa irabu utawi irabi lapat aniswatu duribna iku aniswatu utawi lapat aniswatu iku muftadaun dadi muftada apa lapat aniswatu marfuun kang diwaca rufa apa lapat aniswatu bidomati kelawan karo kaddomah ad-dhairati kang pertelo apa dumai lapat aniswatu. Wa duriba utawi lapat duriba iku fi'lun rupa kalimat fi'il apa lapat duriba manten kang wis kliwat apa fi'il mabniyun kang di mabniake apa lapat duriba lil majhuli maring fi'il majhul. Wa nunu utawi kurup nune lapat duribna rupane domiru jam'in niswati. Rupane isim domir jamak niswah. Iku naibul fa'ili kang dadi gantine fa'il. Mabniyun kang dimabniake apa kurup nun alal fatki ing atase karukat fatka fi makali raf'in ing dalem panggonane rufa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.